Nun sewu dumateng panjenenganipun Bapak Buimin kawula aturi lumengser nyekati wonten panggilan pagelaran. Suwun. Hanya
Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
Dan injih dalaken matur gunging manwun sagung para papunden para beni sepuh kakung putri Sinajahan mriki pun para papunden para beni sepuh kula kang wis kepareng manunggal nyawi secara susu kepareng suka mawi ing lan beksan sarengen suwanipun kadang-kadang sekar madu campur sari tangan kantun papunden para beni sepuh sakderengipun langan beksan tayub kalajengaken ampun kirang ing pamunten boten ateges ngirangi ngewahi ing samudayanipun gedhok kadamel kaping swendah mangke sangkepipun lumantar pun papunden kula lumantar pun bapa kula kang pratitis ing lampahipun sampur pakurmatan kunjun mateng para papunden para kadang pamutri budaya pandemenan beksa kita kantun hangambalatur ing ajeng jangkepi ing paewahan pahargyan agung ginelar sangkepipun sarana nyadong ing panjurung pandung ing para papunden para kadang lumantar ing sampur pakurmatan ingkang atur pambagya rahayu wilujeng rawuh katur sagung para tamu kakung putri Sinajahan
Ki ngaturaken wilujeng kincing tungkap siang, ngaturaken wilujeng rawuh sugeng pepanggihan. So kasikecaken nggih pinarak kanthi marati kaning penggalih. Mbok pilih sampun bekantuk ing pasugatan sugeng pasugatan ingkang sampun katuraken sinambi hang laras tumsuhan kula sak kanca sawanipun patra kadang kanca-kanca kadang saking Sekar Madu musik campur sari kesmicel saking wingking laladan tempuran merayan karayun Ponorogo ingkang dipun pangarsani kapimpin dening panjenenganipun Roko Mas Jarwo Hadi Kusumo nggih ing bawahan pahargyan agung indah ginelar aros bingahipun saking para kadang-kadang keluarga ageng Sekar Madu awit kapiten saking keluarga ageng panjenenganipun Bapak Buimin saketut wingking lampahipun lipur suka parasuka hanggelar-gelaring budaya pagelaran seni campur sari ki minangka jangkepipun murih regeng kayenging bawahan pahargyan lumantar sampur pakurmatan ing mangke mbok bilih wonten to dawuh pamuntan gending kepareng sak perangan para pundhen para kadang repen mawi ing bawa nembang nyekar sareng kula sak kanca merdika kasemanggaken mbok bilih wonten dawuh pamuntan gending merdika saged njawil pun bapa kawula ingkang pratis ing lampahipun sampur utawi nyaket ing sasana lelipur nyaket ing sasana pepanggungan dan diabadikan kadang-kadang saking basket official minangka pangiling-iling pangimut-imut ing tembe wingking mligi konco dumateng ingkang putra calon pinanganten Nimas Ayu Irna Karisatil A'la sarjana keperawatan ingkang badhe kami suda jinatukrama pun panjenenganipun Roko Mas Bagus Prakahan Doko ingkang bijil saking Laten Grobogan Jawi Tengah nggih sampuripun Bapak oh ngoten oh mangkaten nggih sedaya dawuh matur sembah nuwun nggih ugi ing mangke kanca dumateng para papunden para penisba kula mliginipun saegung saning para tamu kakung putri kang wis kepareng pinarak lenggah mbok bilih badhe kagungan kersa gelar hajat badhe ngaturaken ujubipun wara-wara kasumanggaken merdika kanca dumateng para tamu dan kantun wis wonten ujubipun wara-wara ing sampun dumampah ing sasana lipur sasana pepanggungan sawetawis nyuwun kawigatosanipun wara-wara punika dumawas saking pun panjenenganipun Bapak Sarijan Ibu Toirah ingkang pidalem ing Ceni Kedung Baosan Kidul panjenenganipun badhe kagungan kersa gelar hajat Bapak Sarijan badhe kagungan kersa gelar hajat insyaallah lumampah ing Benjang dintenipun dinten akad legi ngantos ing dinten Senin Pahing wukunipun merakih wondene tanggalipun Titi Surya kaping tanggal kalih ngantos 3 Agustus warsa 2026 warsa rikalengguhan punika kanthi lelipur Orkes Sekar Madu malam Senin pahingipun nggih dalah Senin pahingipun utawi Senin siangipun ngantos malam Selasanipun menika langen beksa tayub dan nggih hangambalatur wara-wara dumawas saking panjenenganipun Bapak Sarijan Ibu Toirah pidalem ing Ceni Kedung Baosan Kidul Pak Sarijan tanggalipun tanggal kalih ngantos 3 Agustus warsa 2026 wonten lipuripun malam Senin pahingipun Orkes Dangdut Sekar Madu Senin pahingipun ngantos malam Selasa menika langan tayub ingkang angga sepindhah prekapangestunipun kasuwun saka parenga rawuh pepunden para prispa para kadang kang dereng pikantuk undangan ingkang resmi mugi wara-wara punika ndadosna ing kawuningan undangan ingkang resmi kunjuk dumateng para pilenggah para rawuh sami panjenenganipun ugi rawuh ing menika pawahan pahargyan makaten sembah nuwun dawuh Kung Dirgahayu dawahipun eling-eling oh jih sendika ing dawuh sagatuk mangke kapinangkani Mbak Kung matur sembah nuwun nggih iki ing mangke mirengan kunjuk dumateng wis pikantuk ing pakurman sampur pakurmatan saestu berkah pangestu panjenengan ingkang kantu kasuwun lumantar ing sampur pakurmatan lumantar ing lan beksan sarengen
mugi mimburaken gayeng ing sasana mawahan paregan sampur kawis tinggal saperang wis katuraken unggul gending kaseraken langen beksa warma tayub kalajengaken. Sewu Beran kunjut mateng yang sampun pikantuk pakurmat sampur monggo-monggo aturan dodo sampun dadi sedina jengkar saking semalanggahan kumujung sasana Magelaran lho Sa